tapi lewat pertolongan jenengan saged berhasil angsal momongan. Nah, niku pripun ceritane kok saged nggadahi kemampuan keahlian ngoten niki pripun ceritane? Nek lepites ngeten langsung mombol berarti cithek. Oh, nggih. Ngoten lho. Berarti cepet mangke angsale momongan. Sampun siap saged diwiwiti nggih. Damel bahasa Indonesia napa bahasa Jawa? Basa Jawa mawon kok mboten patek saged. Kok kliru-kliru. Nggih, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu Mina nggih. Matur nuwun sampun diterami rawuh teng griyane jenengan. Mungkin untuk pemirsa ya saya perlu beritahu bahwa wawancara kali ini kita memakai bahasa Jawa karena beliaunya memang kurang berkenan untuk memakai bahasa Indonesia. Jadi mungkin nanti bisa di translate. Nggih, Bu Mina, kula badhe pengen semerap pripun ceritane jenengan awal mulane kok saged ndandosi istilahane nambani tiyang ingkang boten gadah momongan mandul ingkang sampun bertahun-tahun bahkan wonten sing 16 tahun nggih. Nggih. Dereng gadah momongan tapi lewat pertolongan jenengan saged berhasil angsal momongan. Nah, niku pripun ceritane kok saged nggadahi kemampuan keahlian ngoten niki pripun ceritane, Bu? Ngeten. Kula niki mboten saged. Cuma kula nglantaraken mawon. Nek tiyang ngoten niku kan ditingali lase. Nggih mriki niku nek enten, jange enten nggih enten, dipijet dhisik. Kelas niku bibit tiyang ngoten. Lah nek ditingali nek mboten enten nggih mboten. Lah nek tasih kathah nggih enten. Oh, berarti nek tiyang dugi teng mriki jenengan tingali riyen, lase menawi mboten wonten jenengan nggih sanjang langsung. Nggih, pun mriki pun. Nek tasih nggih monggo sampean tapi suwe nggih ngeten. Nek sampean purun, mboten purun nggih mboten. Kene kula damelaken jampi. Berarti menawi ningali teng las niku saged jenengan semerap. Niki wonten lase pinten jumlahe terus napa sik suwe napa mboten niki sik semerap. Jarake niku nek suwe niku dipites ngeten iki. Nek jarake suwe kula pites ngeten mboten purun medal. Enten tapi jek jero. Nggih. Nggih nek kula pites ngeten langsung mombol berarti cithek. Oh, nggih. Ngoten lho. Berarti cepet mangke angsale momongan. Nggih. Tapi kula mboten saged cuma ngoten tok. Mboten saged koyo Gusti Allah mboten. Main nglantaraken. Kula tedhakaken karo Gusti Allah. Caranipun Mbak Mina niku nangani pasien niku berarti lewat pijetan ngoten napa kali dibantu jampi, jamu napa pripun? Nggih, nggih pijet nggih jampi. Nggih. Dan damelaken jampi. Nggih nek jange enten kula damelaken. Nek jange mboten wonten nggih mboten. Oh, berarti nek wonten lase baru ditangani nggih. Nggih. Diparingi jamu barang niku nggih. Kan nek pun nenten ngeten nggih nek sakniki kula pijet sampean niki tanggal ngarep niki sampean niki mboten wayahe berarti pun enten. Nek tasih wayahe mantun wayahe pun nek suci sampean mriki malih. Nek dina wage ngeten. Kan dinakaken ngoten nah. Oh, nek mriki niku harus dinane dina wage, pasaran wage. Nggih, wage sembarang karir nggih kenek pokok wage. Selasa wage saged pokok wage nggih. Nggih. Oh, berarti di luar dina wage niku mboten mboten purun. Carane tiak ya napa ngene wage niku terus age-age. Jeneng age-age duwe, ngoten lho. Niku ular-ulare sing kula tedhani singen. Sinten kali jenengan niku napa sing kang muruki singen niku saking mbah napa saking sinten? Mak kula. Kali mak. Nggih, mak kula niku siken nggih ngoten. Nggih ahli nggih mijet bayi, nggih dukun bayi asli. Dadi diturunaken kula niku dukun bayi. Dukun bayi. Nggih. Nggih, Mbok Mina, kata-katane niku pasien sing dugi mriki niku keluhane niku
katane niku saking pihak jaler napa saking pihak istri? Nek tiang istri kan madai. Pada nggih. Pada. Nggih. Nggih. Nek tiang jaler embane nuwun sewu nggih. Nggih. Cara kula sepuh ngomong, Mbak. Nek tiang jaler niku encer. Gombol niku mantun ngoten medal niku berarti wadahe kurang sae. Nggih lak wonten sih. Nggih. Tiyang ngoten niku anu kula tanggeti. Sampeyan nek kanten gombol niku utah. Terus terang kula. Nggih. Nggih. Ngeten. Kula wuruk ngeten sampeyan utah lho. Niku berarti jange dadi. Ngoten. Kok sampeyan rasakno. Nah saged utane niku keranten napa kondisine wadahe niku miring napa pripun? Nggih. Kan wadah niku saleng niku cepak, Nggih. saleng menslek. Nggih dipunakaken lampun cepak sih. Nggih. Nah niku saged. Berarti posisine kirang pas nggih. Nggih. Mangkane wutah niku akhire. Nggih, niku kok tanggeti. Nggih. Terus terang pun aja isin-isin nak, sampeyan nek butuh ngono ya. Ngeten kula. Kan kula mboten saged nek lirik apa? Mboten terus terang. Nggih, mboten terus terang akhire kan mboten semerap. Nggih. Ati kula tanggeti ya apa rek? Ya apa nak sampeyan nek gembul. Niku mbok anu ngeten utah. Oh nek utah, kok nek mari mangan jamu ngombe jamu iki sampeyan nek gembul ngini ya nak ngoten. Nggih, nggih. Kok jek mboten saged utah. Jamu niku mangke diparingaken sedaya jaler istri napa salah setunggaling? Istri tok. Istri tok. Nggih. Anake sing jaler Menawi sing jaler mani encer niku menapa wonten jamune ngoten? Nggih, ditamelaken. Ditamelaken. Tapi mboten enak, mboten kaya sing nang istri. Nek istri enak, jamune enak. Nek tiang jaler mboten enak. Pahit. Nggih. Engur. Lengur. Nggih, nggih. Nggih namine jamu nggih mboten napa-napa kan nggih. Ikhtiar kepengin nggada momongan to, Mina nggih. Cuma kula mboten saged napa-napa. Saged kula niku bismillah, tok kula tedhakaken karo Gusti Allah taala. Mesti berhasil sih ngoten niku nek disukani. Nggih, nggih. Sampun kathah Mbak Minah ingkang nyuwun tulung teng mriki. Waduh wah masih mriki nggih kathah. Saking pundi-pundi mawon nggih. Mari kampang nggih kathah. Surabaya nggih enten. Pesuruan nggih enten. Pandaan nggih enten. Tuban enten. Surabaya Gresik enten. Kalimantan kalih. Nggih. Kalimantan niku sambang mriki. Terus mboten kula nget. Nek sampean jauh ngene nak aja mule. Ana kene 2 wulan ame dulur sampean iki. Entenane berhasil iki. Nggih. Ngeten kula. Nggih. Mangke niku berarti menawi dugi mriki pas dina pasaran wage nggih. Nggih, niku keadaan pas resik nggih. Nggih. Mboten pas. Nek embane kaitan kaya ngeten kaya sampean ngeten lah kaitan. Masih mboten wage mboten napa-napa kan tasih ningali. Nggih. Nek ningali bebas berarti. Nggih. Nek ningali niku bebas. Mungkin nek nyukani jampine niku pados dinten wage. Mboten wage wis saged. Nggih. Oh jadi nanti para pemirsa kalau misalnya butuh mau ke sini ke Mbok Mina, kalau mau datang saja nanti untuk pertama kalinya harinya juga masih bebas. Nggih. Kalau untuk penanganannya nanti untuk selanjutnya harus dino pasaran wage gitu. Nggih. Mungkin lak kula sanjangi. Nggih. Kula lanjutaken Mbak Mina. Nggih. Kata-katane niku engkang sampun ditangani kali Mbok Mina niku pasien niku di bawah 1 tahun atau di atas 1 tahun sing sampun berhasil nggadahi. Mboten sampai tahun-tahunan. Oh, mboten sampai tahun-tahunan. Paling jewerone pol niku 5 bulan pun. Paling lami niku. Nggih, lami pun 5 bulan. 5 bulan niku. Balik ping sekawan pun lami pun. Nggih. Pun wonten berhasil, alhamdulillah. Mboten sampai tahun-tahunan. Nggih. Termasuk cepet nggih, Mbak Mina. Mboten cepet sing cepet ngoten sareng sepindah pun enten. Mboten. Nek tiyang Tuban niku ping kalih. Nggih. Menawi pasien ingkang nyuwun tulung teng Mbok Mina,
kinten-kinten mangke niku wonten pantangan mboten angsal nedha napa Nggih. napa wonten. Enten. Kathah tangane. Kathah Mbak Nggih. Mina. Mungkin saged disebutaken Nggih, boten asal marang tape, tape, nangka, nangka, terus duren, duren, nggih. Nanas, nanas, uwake cumi-cumi. cumi-cumi. Nggih, boten asal kan Nggih, ada. nggih. Niku pantangane. Boten asal niku. Pedes-pedes, Boten asal. nek kecut-kecut Ansal. angsal sih. Nggih. Oh, nek pedes mboten angsal. Nggih, nek kecut wae asal, nek pedes mboten asal. Kali madang gaji-gaji niku mboten tak. Oh, Nggih. jadi makanan yang berlemak ndak boleh. Nggih. nggih. Soale berlemak niku lan nutupi Wadahe. nggih. Bener yang dilek tas telek masih mboten Nggih. enten anune. Nggih. Pek kacapin. Nggih. Nggih. Biasane ngoten niku Mbak Mina nggih nek miturut kepercayaane tiyang Jawa nggih, menawi sampun mulai telat nggih, Nggih. mulai ngisi. Niku kan biasanya kan wonten slametan kados Nggih. neloni ngoten niku Nek- nggih. Pun 3 bulan neloni dibancaki wak kutuk. Nah, Ngoten. niku kedahe wak kutuk. Nggih. Kok cara ubo rampine napa mawon niku mangke? Sekule Nek- sekul napa? Sekul biar. Sekul Nggih, biar. nek sekul biar ulam kutuk mboten kena Kutuk. ditutupi. Nek neloni niku tok. Nek mitoni sekul Sik. biar Mungkin. Sik, mboten ngusah mitoni sik neloni riyin. Dados kula wangsuli malih sekul biar iwak ulame iwak kutuk. kutuk. Pun niku mawon, mboten Nggih. bisa tempe urap-urap. Oh, nggih, enten tempe urap-urap mie. Oh, nggih, Cuma secampuran. ulam kutuk. Oke. Oke. Siap. Lajeng menawi sampun niku mitoni. Mitoni Slametane. bubur abang, bubur menir, bubur blowok, pasung, ketan procot, penyon. Nah, sik kula wangsuli Watang, kula. Nah, iki kula mboten apal sing napa blonyok. Blowok. Blowok niku sing pripun? Blowok jenenge diarani bubur blowok niku beras glepung. Bubur glepung niku Nggih, diblowokaken. Niku di mboten blowokaken bubur, blowokaken dalane si cabang bayi ya gampang kaya cak. Kayak bubur niku. Nggih. Tan bismillah dhisik nggih. Tan iku neloni anu mitoni. Mitoni. Nek neloni nggih niku wau tok. Sekul biar. Masih Terus nek mitoni niku sekul biar. mitoni niku mboten kok. Oh, sekule tasih, sekul biar sami. Nggih, sami mawon Tapi sekule. dibarengi kali bubur. Nggih. Bubure diwangsuli malih bubur abang, Bubur abang, menir. bubur menir, bubur berblowok. blowok. Pasung. Pasung niki. Pasung niku kadene sambel brubi. Nggih. Niku tapi glepungnya diwadahi godhong nangka. Dicontongi. Nggih. Oh, Mari ngono penyon. Nggih. Penyon niku beras ketan, geblung ketan. Nggih. Geblung ketan niku di bleni, mari ngono tengah bener dikai abang tai kuning. Nggih. Niku jenenge penyon. Nggih. Nek ketan procot, Senang krocot. ketan. Ketan. Procot niku digolong. Mboten kantuk ditekuk niwanengan jana bolong niku jenenge ketan procot. Selametin niku nek mitoni. Nggih. Mulai kathah nggih. Nggih. Nek mitoni. Nggih. Mangke kersane mangke penonton niki kersane dicateti mangke diputer ulang mangke. Kula lajengaken anu Mbak Mina. Lajeng menawi bar niku wonten selamatan malih nggih. Mboten. Nggih nek 6 niku kan ningkepi. Nggih, tingkepan. Nggih, 6 kan tingkep. Nggih. Mantun tingkep mitoni. Tingkepan riyen mitoni. Nggih. Nek 3 neloni, Nggih. nek 6 ningkepi, Tingkepi. nek 7 mitoni. Mitoni. Matur ngoten mboten pun. Nggih. Nek pun bayek kancaki yo Lah gane. nek tingkepan niku wau sing pundi anune? Tingkepan niku kan Anune. Napa obo rampene napa? tumpeng, Tumpeng. bubur abang, bubur menir tok. Oh, beberapa Nggih. beberapa menit tok. Nggih kali tumpeng. Nggih. Mesti Nek tumpeng. sing mitoni Niku- kata wau. Nggih, nerawit.
Nggih nek tiyang Jawa niku Adi nggih nggih. radi ribet nggih. Sing mriki anu kajengi berhasil ngoten pun kula sanjangi dicatet. Ngene nak, ngene ngeten kula. Nggih, kedah dicatet mangke Nggih. nggih. Cek mboten supe. Kok nak ambek kono kulupe godhok anu wite lompong ngeten kula. Salang ini bahasa merap napa wite lompong kula dutaken di kebon. Nggih. Iki lho nak dieseng-eseng. Nggih. Ngeten kula. Selama ngandung niku kan sangang sasi nggih, sangang sasi sedasa dinten nggih. Kurang lebih kan samonten. Niku biasane kan kathah nek kula emut polingane Mbah riyen niku ndak oleh ngene, ndak oleh ngono, ngoten lho. Termasuk nek nedha istilahane mantun takir niku kedah diudari, mboten tansah kalung-kalung anduk. Nah, niku napa nggih kados Mbok Mina nerapaken ngoten teng pasien? Nggih. Nah, nek wis bobot bojo sampean aja kathik angklang-angklung nggih lawang. Nggih. Nek mlaku terus aja kecapan ge embong mbek mlaku. Nggih. Aja mangan ge kamar. Ngeten kula. Kula tuturi mawon. Nek adus lumpukno gombale aja kathik kalung-kalung nganduk. Anduk nggih. Aja nek turu aja kathik brungkusan. Kula sanjang ngoten. Cek slamet, Nak. Ngeten kula. Nggih. Kula sanjang ngoten sedawanten. Nggih memang mungkin kalau dipikir itu agak aneh nyene. Cuman ini pengalaman pribadi. Saya juga diwelingi dulu itu sama mbah-mbah itu kalau mau mandi ndak boleh kalung-kalung anduk. Nggih. Ternyata waktu itu anak saya lahir itu kalungan usus waktu itu. Itu ndak tahu itu kebetulan atau gimana, tapi mungkin orang-orang tua zaman dulu itu ya memang ya ada napa lampun benarnya juga. nampun pecah. Nggih. Memang ngoten nggih Mbak Mina nggih kathah nggih pantangan. Nggih, pantangane kathah nek empun bobot. Mlampah mboten kantuk mandeg mayong. Mboten kantuk kecapan kali mlaku. Nggih. Mboten kantuk ana gelawang balik nyungu ngeten iki mboten kantuk nek tiyang bobot niku. Mboten kantuk madang nggih turun. Nek mangan nggih turun niku mbarai lari cecelen. Nggih. Mas marat cecelan sampean. Bonongen. Nggih. Nah kados kula niku riyen sing menangi kula Mbak Mina, waktu bojo kula ngandung, Nggih. kan wonten grana. Singen nggih. Akhire kali sing sepuh-sepuh waktu niku bojo kula digugah kaya mbrowot teng longan. Nggih, bancaan. Nah, niku napa sih asline Mbok Mina kok dikengen ngoten niku pripun sih maksudnya? Ngeten. Kan enten grawana niku turene tiyang bingen niku nek grawana bancaono nak. Sego liwet iwak ndok. Apa isih Mbah? Kula tangget Mbah kula singen buyut. Nggih. Nek grawana iku nak nek gak dibancaki anake meneh-meneh krowak. Kok kon liwat ge elongane meja gebuken sapu gerang. Nggih. Tapi sik ngene ya nak. Ngeten. Terus langsung atus keramas. Suceni ngoten lho. Nggih. Niku nek bacik nih gampang larene cek nek mboten cacat. Lah nggih enten anak anu larene enten si tangane krimpis ta. Nggih. Sikile potol ta. Nggih. Ngoten niku lho. Enten grawana mboten cak. Dibancaan lah wong bancaan. Sego liwat wak ndok kae lho. Nggih. Ndok pecel kali sambal terasik pun. Cuman gitu yang sak mangke niku kadose tadi mboten pira percaya ngoten niku. Nggih mulane kathah lare cacatnya. Nggih. Enten sing mboten beneh wis gedhe gak iso ngomong gak sembarang. Ngoten niku lho, Pak. Nggih. Mboten panjang tiang tani niku kuwatah larangane bancaan iki kathah. Nek kados nuwun sewu, misale mrontesi yuyu, napa nggepuki kewan, napa pas anuwi ayam, napa motongi ayam waktu lagi ngandung niku Nggih jabang bayi. Niku pripun carane misale kan namine ibu kan nggih kedah masak menawa misale masak napa-napa niku pripun niku Mbok Mina carane kersane mboten ngefek
ngaruh teng kandungan. Ngeten, mbane kula sing bobot. Iki kula mbelek iwak bandeng. Cabang bayi lanang wedok gak mbelek-mbelek Iwak bandeng. Bandeng aku ndelek dalane si cabang bayi ku aku cek gampang bayi. Ngoten nggih. Lah cek mboten ciri kan. Nggih. Masih sembuaran kan masih gepuk. Napa mas cabang bayi wedok? Lho. Ngoten cek mboten ciri yo kan. Kan tiang ngandung niku hati-hati sak temen-temen nih saya. Kene ciri eman. Nggih. Wis ketok arek ciri. Nggih. Kata-kata nggih sing ngoten niku kok duka kata memang ngefek memang. Nggih. Akhire nggih wonten sing drijine ical wonten nggih kan. Saaken nggih. Aduh alah ya sih. Iki jenenge mboten tebut kuwasa nggih. Nggih. Tapi kan nggih kedah ikhtiar nggih. Nggih. Tiyang niku nek hati-hati nggih slamet. Ngoten mawon pun. Nggih. Apa malih nggih? Niku kula kelingan niku Mbak Mina nggih. Kula nate diundang waktu niku slametan waktu niku mitoni kula diundang tangge kula. Angsal sampun kali dinten apa 3 dinten setelah slametan niku bayine tangge kula niku ical. Padahal pun ageng kan. Dan niku menurut Mbok Mina nggih. Kasus sing ngoten niku pripun kok saged? Ngeten. Nek tingkep mboten kantuk Rebo Wage. Dinten Rebo Wage niku diriki. Mriki nggih enten pale jare gak apa-apa, kula kan kelepenging. Aja apa maneh Rebo Wage sakno. Lha pun benjing niku lho dioperasi benjing. Dalu niki mboten enten. Ampun. Gitu kok nggih teng pundi ya ngoten. Merelarene niku mboten enten kothong. Nggih. Ya wis mboten enten bekas napa-napa ya risik ya. Mengkane pun kajeng operasi. Oh, dados wonten larangan Rebo Wage mboten angsal slametan. Nggih, pokoke Rebo Wage mboten kantuk tingkepan. Nggih. Masih mitoni wis disiriki Rebo Wage niku. Itu kok nggih Rebo Wage kok mboten kantuk nih lho. Tapi pun pancen ulingane saking Mbah-mbah ngoten singan. Nggih, kathah nggene kejadian. Temak kula pengin ngoten bae enak. Aku sak wayah-wayah gak ono anak putuku ae sapa ae nek badhe Rebo Wage lingno ngeten. Dadi kula nggih elingaken. Mbok, dosa anakku jange mbok kapan Rebo Wage aja Rebo Wage unduren ae Senin Wage ae ngeten kula. Nggih. Senin Wage ae yo ngeten kula. Aja Rebo Wage. Kula kan ngundur. Gak ketuwekan mbok dalan anune tanggale. Gak ne Senin Wage sik tanggal 12 ngeten kula. Mboten kok pokok Wage tingkep niku. Nggih. Pokoke ngindari niku lho Rebo Wage. Rebo Wage mawon nggih sing penting mboten slametan dinten niku. Nek lintune mboten napa-napa pun. Nggih. Turine Rebo niku wekasan Wage akeh dijukuk ngoten niku napa Ben? Turine tiyang sepuh pingen kula ngempet semerap. Nggih. Lajeng menawi pun badhe babaran ngoten niku napa tasih wonten slametan wonten istilahane perlu diugemi malih Mbak Mina mboten wonten. Mboten. Sampai ngantos babaran. Nggih, nek wonten babaran slamet bancaan. Nggih njenengaken larene. Nggih nek bayi nek Bapak Puser bancaan malih lha ngoten nah. Nggih. Ndak pasar, wonten selapan. Nggih. Tapi pun niku nek pasien-pasien sing teng mriki pun sampun istilahane sampun jarang konsultasi pun nek pun sampun mancik pun babaran biasanya pun mboten perlu istilahane dibimbing loh kali Mbak Mina. Mboten. Nek pun gadah nggih pun mboten mriki. Pun ngisi pun mboten usah cuk. Nggih, mboten mriki pun. Pokoke nek ngisi ngeten kula. Nek wis ana ya Nak, nek wis 2 wulan ngombe degane klapa ijo sing nom. Ngoten tok wekasan kula.
Ngoten apa nggih. Kandungan 2 wulan. Nggih. Kudu ngombe degan klapa ijo sing nuwum. Sing banyu tok niku lho. Cengkir. Nggih. Pokoke sing mboten enten blubute lah. Nggih, nggih. Niku diombe. Saged lare niku gelis gerak. Nyuburaken lare. Nggih, nggih. Niku kula sanjangi ngoten tok mpun. Nggih, aja gawa mlaku. Aja gawe ngompreng-ngompreng ya nak, ngeten kula. Meneng. Nek wis lima Ngompreng niku napa? Pencilaan ngoten ta? numpak sepeda nih lho. Oh. Nggih, nggih, nggih. Ya aja luncak-luncak ngeten Nggih. ku lho. Ku napa gawe senam-senam, Ah. mboten. Berarti preriyin nggih, senam-senam, mlayu-mlayu Kan wis. nggih kula mboten kantuk. Aja nyunjung abot-abot ya nak, ngeten kula pengingi mawon, sedanten ngoten niku. Lah lare pandakan niku terene wis telu gak ora apa-apa. Njunjung umbahan sak bak. Muni cetut niku langsung logrok. Nggih. Gugur nggih. Nggih. Mriki mular lah kok serang dhewe nak, ngeten kula. Nah nek kasus sing ngoten niku mantun keguguran ngoten niku nggih prosesnya napa sik lami napa pripun ngoten niku? Lami. Mina? Lami nggih. Lami. Mumpun kantuk sekawan wulan sakniki dereng kantuk kula jok sik durung. Sik jero nak sampean. Soale ben niku wis angel. Ngeten kula. Nggih, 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 nggih. Ngeten Mbak Mina kan wonten istilahane bayi niku wonten sing kados albino nggih. Sing putih niku kados bule niku nggih lahir bayi ngoten niku nggih. Niku menurut Mbak Mina niku kenging napa, Mbak? Kok saged bayi niku lahir niku kan petak ngoten niku. Itu kok nggih. Oh, Kula mboten mboten sami. semerap ngoten niku. Mboten. Oh. Mboten nate enten sing sanjang ngoten ya ale. Nggih, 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 nggih. Kan wonten sing tiyang sing kados tiyang bule tapi nggih mboten bule, nggih albino ini putih ngoten niku, nggih tiyang Jawa tapi ketok kaya Putih. putih ngoten niku. Kula mboten nate sanjang Nggih, ngoten nggih, nang sing mriki-mriki niku teh. Nek ngeten, mbok anake kancaku ku lho. Anake Lia, ganok manuke, ganok anune, ana silite tok. Nggih. Yo gak ngerti nak mari ngoten kula takoni. Enak. Sampeyan sing mboboti kaya apa sih? Niku mbok kula jahit mboten kula sebut. Ngoten. Yo, nggih, nggih, nggih. Alah nak disanjang gak dianu. Masih jahit ngeten iki nggih cek belen wedok. Oh, jahit niku nggih ngaruh nggih senajan niku sanes Nggih. sanes barang urip nggih. Lah ini barang mati lho, gombal mawon. Nggih, dioperasi ngoten larene terene. Dadi sedaya tingkah laku niku nggih kejati-ati. Jabang bayi. Disebut nggih sedaya. Nggih. Masih yo napa mister sembuh areng jabang belang wedok. Nek jenenge ya napa nggih. Nek tiyang hati-hati lak slamet ta. Nggih, nggih. Nek mboten hati-hati mboten slamet. Nggih. Mungkin niki sing terakhir Mbak Mina. Nek kados pasien teng mriki niku kados masalah bisara, masalah napa nggih ngamplopi niku tarife niku napa wonten Mbak Mina? Sak kersa kula. Mboten masang tarif nggih. Mboten. Sak kersa badhe maringi pinten? Nggih, masih disukani 10.000 nggih purun, Nggih. 15.000 nggih purun. Kula sak kersa. Nggih, nggih. Mboten Berarti niat nulung tenan nggih, niki. niate nulung. Sukane pinten-pinten purun alhamdulillah. Ngoten Nggih, mawon pun nggih, kula. nggih. Mboten nak katik sak menten nak mboten wong kula mboten dekare. Mboten obat ta. Nggih, nggih. Nek dokter. Anu ngeten, pinten mbok? Agak ngergani sakar sampean. Mbok sampean kei 2.000 aku ya arep tak tampani. Nggih. Kei 1.000 ya tak tampani nak, ngeten kula. Nggih. Terus pemirsa ini Bu Mina itu enggak pasang tarif. Jadi niat menolong mau diberi berapapun atau mungkin tidak diberi juga ya enggak apa-apa. Jadi yang kelas kula. yang istilahnya ekonominya ekonomi tidak mampu, ya jangan khawatir, jangan takut, tetap aja misalnya mau minta tolong ke sini ya berangkat aja ke sini. Nggih.
Nggih Mbok Mina, Mbok menawi wonten ingkang terakhir pesan-pesan nasihat ingkang sedaya pasangan orang tua ingkang tasik dereng gadah momongan menawi tebih teng griyane teng luar Jawa, Sumatera, Kalimantan menawi mirsani. Nek kaitan mriki nggih dinten sembarang kin jenenge nek tebih sakola niku kula damelaken jampi. Mbak sakniki pon nggih mbakne. Nggih. Lah nek Kalimantan Saniki kliwon. saembane. Oh, mbane. Saembane pon. Nggih. Mungkin lak wage. Nggih. Lah iki kok bengi umbena. Nggih. Nek mari ngono gembulo. Lah ngeten. Mbane saiki sik kliwon. Wage sange nggih. Nggih. Aja diombe dalan di kulkas. Ngoten. Soale ado. Ya nek di Surabaya nek ndak ngeten. Nggih. Nah, berarti mangke anu nggih kedah sirane nek sing tebe-tebe janjian riyin nggih. Mumpung mawon kersane mangke siap-siap. Sampine nek mboten sampine nggih. Nek mboten sanjang nggih mboten kula damelaken wong ruwet teh. Nggih. Ramuane terlalu kathah nggih. Repot ribet. Nggih Mbak Mina matur nuwun kula aturaken nggih. Mugi-mugi video niki saged bermanfaat, bantun maringi solusi dhateng sedaya orang tua ingkang pengen momongan, kepengin gadahi momongan. Nggih mugi-mugi saged bantu bermanfaat buat mereka nggih. Matur nuwun Mbak Mina. Muga mawon diparingi karo Gusti Allah taala. Nggih matur nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.